Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Mbak. Arep Ya. ndi? Iki lho iki ape salat ning musala. Lah subuh. Salat subuh iki. Ya, kemang kok ndi? Kok ngopi kono lho karo cah. Ya wis apik. Arep Ngene lho iki ngene ta. piye? Wong aku kan ngerti dhewe cah. Aku yo doyan ngombe sing keras iku lho, kaya es batu iku lho. Ora sing aki yo. Gak sing mari ngene-ngene iku. Oh iya. Nah, terus judi, totoan iku lho iki. Ya paham. Terus dolanan yang anu iku lho. Iku apa iki sing marai apa ta? Pingpong. Ya, sing dosane gedhi iku lho iki. Balon. Ora iki. Zina. Lho aku ya tak Baru ben kapok. ben de ganjaran sithik ngono iki, tak salat bareng. Niatmu wis apik. Tapi sadurunge aku takon. Kian arep salat subuh iki, salat subuh to. Ya iki. Salat subuh iki ana pirang rakaat? Tang rakaat ra iki kowe iku. Alhamdulillah ya Allah, kau pertemukan aku dengan hambamu yang sangat hebat. Ayo ngene, Win. Ya iki. Nek kowe muni salat subuh petang rakaat, iki tak kei saran. Balik dhisik. Balik lagi. Sinau dhisik masalah salat. Engko nek wis ngerti, balik neh ning ngene musala. Salat bareng-bareng jamaah. Nggih. Nggih. Hari kepengen berubah kok ya ora salah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sik. Ana apa Mas iki? Kowe pering ndi? Salat Mas teng kene musala. Salat subuh. Nggih. Pirang rakaat? Ya kalih ya, Mas. Saya balik ae. Lah apa kok balik? Wong aku mau ditakoki awan salat subuh pirang rakaat aku jawab papat keliru kok. Apa meneh kowe loro? Saya balik. Oh, cah gendeng kae.